Oh dadi kaya ical atas bebayunipun paduka anak Prabu Karna Basusena. Aduh ketiwasan Bapak. Ketiwasan. Mboten nginten babar pisan. Anggen kula nglepasaken Kyai Kuntawijaya Danu babar pisan mboten tumama wonten jajanipun senggana. Pusaka malah pun saut. Pun beto ndedel gayuh gegana Bapak Remban. Aduh ical piandel paduka nger iki. Wah, mboten gadhahi pangarep-arep malih kula Bapak Remban. Mulane nek arep perang sesone ora kok kancangkem. Kaya ngono kuwi entuk-entukane. Nantang Anoman kok. Ayo Anoman, merga kita mana? Jajamu. Tanganmu ning mestakaku ora pecah dendang Prabu Karna Lele. Bilai ketheke. Wait. Ana dongeng enthek-enthek si tamunggal patena ana temunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja di ndak kuat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan. Terus malah nengeran gerak-gerak bumi wanus maning jajalan. Wah, watah dicabut tebah. Orang usikik nggonku luangku rantak-rantak karo wadya balaku. Saka negara ing Jodipati. Penganglaku aku kepengin ketemu karo sing jenenge Petruk Kanthong Bolong. Ya senajan to durung tau ana ning aku krungu kondange ciri gethe Petruk kuwi awake sarwa dawa. Irunge dawa, jare tangane dawa, sikile dawa. Dawa. Aneng iki kok wah, gleleng sajake. Nek alase wing sak derajat munyok kok lanyo-lanyo ngadepi prajurit derajat tumenggung kaya aku. Soe takon karo aku tak balik takon karo kowe. Kowe sapa pracekamu ngendi diangkamu? Wah, bedhias elek. Tuakone roang sulama njunjung praceka njunjung dongko. Aku ora buta. Aku kudu buta. Aku kudu yaksa, aku kudu gregasi. Kok praceka raimu kaya buta.
Kowe turunan buta kowe. Ra wae. Ngaku sapa? Wah, edan iki kethak iso tata jal iso malang kerik barang iki. Yo, kowe takon marang aku. Takon marang aku Wajabala negara Yadipati aku Tumenggung Gapit Ceketheng. Tumenggung Gapit Ceketheng. Dasar kemerenan lo. Sabar. Wong perang kuwi kudu temata. Ora iso. Perange bres. Perang kok tlenok. Teledok. Perang kok dedok. Babar pisan ora temu aja. Perange bres cadak cek bres kiajul ngono rampung. Tumenggung Gapit Ceketheng. Dasar kowe nyata. Ya. Sapa kowe ngaku kowe? Ndek jeneng ora kowe nyok. Takon karo aku iki Bambang Senggana Yanoman. Ya Mayangkara jelah. Iki sing tak goleki. Iki nggon lagu kae. Iki nggon lagu. Bongo. Terus perkitik. Apane? Kobong? Ayo. Kowe nyingetke Petra karo Bagong to kowe? Kowe nyingetke Petra karo Bagong karo Petra wis wani nantang ratu Gustiku, wis wani nantang guruku Begawan Dun. Menungsa loro ratawane kelakon kowe sing dadi Jalyawane. Maju ora usah kokean cangkem. Piye? Maju ora usah kokean cangkem. Nak sawang prajurit Yadipati saka kono kok suarane gedhe. Tiwas bengak-bengok saka kono. Tekan kene tandel pisan mudhar mah ming kewirangan. Mbok iya. Arek njajal karo kredaku ya. Arek njajal katik tayan kowe. Lena pangina sampunake. Kuasa. Wah! Ujung jerwi kalangrandan ning kalapa ya mas oh trampil mau wis kesepet modiar cari aku. Sini Anyo. Oh. Awas. Awas. Tekan ngene kowe. Ha. Ayo. Kaya ngene iki jalukmu munyuk ae kok. Ha. Yai. Ah. Canda. Oh, ah, wah, cekel,
tangdet tangdet tangdet. Canda sirah wah ayo wah ayo wah hot ya aduh metu gede hei ket awas hit ayo ambruk wow perjurit pekok ha ya ambruk wow ambruk ah wow woi perang kok nangis ben ora rek weh Lendro to aku ora sida nangis no hit wi lo awas ayo lo aja waduh wah ya hot awas kowe yo ayo sik om sik dasku mati malah ngantem kok sik ta tepo-tepo yo ha awas wah
Awas. Yo. Iya. Sajake rada suda tenagamu kok. Tak usirke ke sana. Weh, aja dipidak. Iya. Iya. Ayo. Ayo. Weh, menang. Ayo. Wah. Ah. Wah. Ayo. Remok ragaku man. Ya ora sida remuk. Ya, muni awe. Hudia. Sambato we. Cengkiwing jeblaske. Cengkiwing guang jeblaske. Hoi. Wah! Wah! Iya. Wah! Wah iya. Tolong. Ora kuat aku. Ah, prajurit aku mosok ora kuat. Tim tiapkan senjata. Hei. Hut. Awas. Hut. Awas. Oh, ayah. Hut. Woi. Saka mburiku. Ah, ayah. Oh. Loh. Wah. Ayo. Wah, direbone. Wah. Balik ke. Geri. Jatahku. Oh, iki sajak sing aran Petruk Kandung Bolong. Dasar kepala nyata. Sopo kowe?
Wah, parat. Kowe sing tak goleki. Takoki malah. Iki menungso sing tak goleki. Kowe tak takoni kowe iki sapa? Kowe iki tak takoni kowe iki sapa? Budhek. Ngelih aku. Wong prajurit arep perang kok ora disiapke sik. Perang kok kondisi ngelih ra. Ayo manuta tak rangket. Budi Sembadani Bonggo rampungi. Coba saja kalau mau kewirangan. Wow, pasti kamu gitu. Oh. Wah. Waduh. Waduh. Weh. Ayo, terus sikepen nek iso. Wah. Aduh. Miguel. Wah, Kurawa sing maju ora iso rampung. Halo babu. Halo babu. Halo. Babu. Halo. Halo. Halo babu. Babu. Halo. Babu. Halo. Halo babu. Babu. Halo. Halo. Halo babu. Babu. Halo. Wah, kaget raraku. Ha! Menungsane iki, menungso apa munyuk? Munyuke. Wah, kulino perang mungsuh menungsae perang mungsuh munyuk iki keder kleru nyebut. Ha. Sangkeme kok ciacet. Ayo, apa-apamu? Wah. Anane aku tekan kene, Mas. Arep ngrebut pepakem aku Rama. Ayo. Wenehna Kurawa. Pepakem aku Rama kuwi dudu wewenange Anoman. Lho, lha apa? Wewenanging para dewa, wewenanging Sang Begawan Kesawasidi. Sapa ingkang bakal diwejang? Kuwi manut keparinge Sang Kesawasidi. Ora iso, ajaruk peksa, ora gelem peksa ora. Ora gelem dipeksa apa kelakon kowe mati mungsuh Dursasana. Narep nyoba ora apa-apa. Ayo. Dina iki kowe iso nugel janggane Anoman. Kelakon kowe dadi suluye gembong mangle awang. Ah, mati kowe. Tulak tok. Awas tak delang tumplak delang awas tok delang tumtak delang dunak tak delang delang ngene iki penak man iya ayo sak tandang sak rekatmu sak bakohmu yo ora-orane aku kalah mungsuh kowe ayo jajal ayo kendange kowe to gunak tak dendalang ketudung tak datang sing bener lah datang tak dendalang tak tung delang alon wae ngono iki penak ketaplet jandaan tak trungtet tak tung delang tok trung tak delang ketatet delang
Apa yang ayo kowe iki ra percaya karo sing ngendang ngono apa kepiye? Waduh. Aduh. Wah, kewirangan Bapak. Kewirangan. Kewirangan piye Dursasana? Wah. Anoman iki rekate raja mah. Saya tua tak kira saya menda. Ayo saya tua apa saya kepercaya. Oh ya udah saya tua sepele. Kira mungkin. Segala. Ayo tua masa yang geleleng pamer pupu buat. Napa enten jamak lumrahe bapa neban? Piye? Perang makon mijeti geger niku. Lah kula wangsulan yongkoman nek padang aku. Ucapan yo aneh kok Kakang. Aneh piye? Lho yo dijawab. Nek bungsuwe buyuk niku. Nggih, bungsuwe buyuk. Cicuk niku mboten cacaku gamban, mboten cacaku bejawa apa-apa. Cukup cagu bagol kalih mlica mawon. Terus kala mengke munyuk diacahi bagol, pados watu padas. Sing pas nggo cilahe niku tatape watu niku bles. Ah terus mricane nggo ngopo? Ah mricane nggih mbubani munyuk niku. Aneh-aneh ora. Wong senengane mangan iwak munyuk. Weh, lah enake. Kula teng Jakarta nggih panganan kula munyuk. Icuk gawean cecap nggih kula sepakan munyuk. Raidian lah, pun kula semanggake gak kula jalane ngasore ki ampun gawe dutak. Ora percaya karo sing kejang lah. Apa-apa kejangi dhewe lah. Pripun iki Bapak terus sae? Aduh mau kati. Wong jamu. Pasrahke anak Prabu Karna wae. Oh, wenging sagoh ngundurke kraman. Yen to pancen ana kramane anak Prabu Karna, merga kepancen kae drajating Senopati negara Ngastina. Oh, iki ya kejawu. Nyo kalino Anak Prabu Karna kula semanggaken, Den. Pengkarno mawingis-wingis katon ler landhaping Trisulo
netra markata lir kabaranang terus malane ngret druhun keparat menungso ora tatanan Anoman kowe senggana kowe ayo Prabu Karna bongkote wong Astina senopati ning Kurawa dasar kepranyata ayo lah mamak mumuk paningalmu ora nyerung lawan aku ora nyawang jento Kurawa segelar sepapan kuwi duwe senopati sinuwun Karna lele wis cangkeme wis mati lho Bang men aku nyatane isih perang kowe lho menungso ora tatanan menungso mburimu kuwi menungso mburimu kuwi sing ora duwe tata krama menungso mburimu kuwi sing wis wani nerak pacak nerajang perbatang Bapa Durna kuwi pepundhenku kuwi tak ajeni kuwi tak sembah kuwi tak aosi kuwi tak bekteni lah kok dadi ditantang karo menungso dapur kaya mburimu kuwi ayo sambat to kowe maju aja mungsuh Kurawa mungsuh Prabu Karna mungsuh Senopati negara Ngastina ayo cangkemmu menungso ora tapana kawan kok kisruh senengane ayo aja ming meneng wae kowe Anoman jare kondange akeh nyebutake kowe iki Senopati ning dewa jagoning dewa Gembong Mangliawang ya Marudi iki kowe. Ayo. Lah kok dadi ora ana tandang gawene? Ayo Gage. Mumpung kowe wis malang kerek. Para diage tanganmu tibakno ning mestakane Prabu Karna. Janji aku kalah, janji aku lirip saka kadigdayanmu, aku meguru karo kowe 20 taun. Gage. Nek cara aku ki luwung boyo ora sah kokean cangkem. Perang kuwi ora usah nantang-nantang, kuwi gatine apa? Gek bres. Wo. Ayo. Minggat kono. Ah, jan. Ewangi gong ewangi. Oke. Ora-orane aku lirip mungsuh dapurmu. Nek pancen ora lirip ya ayo. Gage, tanganmu tibakno. Ayo. Plek ngono. Gage bres. Gage cepet tanganmu tibakno. Bres ki nonyo paudan. Hah? Ki perlu diglecah lho iki. Sampeyan muni bres ki udan apa nonyo? Iki para kawan ora cetha iki. Truk kenek aku truk men. Awake dhewe wis pokoke karena digawe wirang. Ayo. Men yaping ngomong oke-oke. Dimentahi wae, Truk. Ha iya. Cara aku Senopati kuwi isin yen temung meneng wae. Ayo Gage. Temandang nyambut gawe karo aku. Perang mungsuh nerpati ngawangga Prabu Karna Basusena. Nek cara kula, ratu kok kokian cangkem niku ilang wibawane. Ora kena. Pun apa dereng niki le gambleh? Hah? Le khotbah pun apa dereng? Menungso ora tatanan. Ora-orane aku kalah mungsuh dapurmu Anoman. Yo! Aduh. Nah, ngono wae. Bangane meng crigis kae. Ha iki. Terus ke. Awas kowe.
Kuat ora nek ora kuat tak wangi. Hus. Mang tendang. Parat. Wah, kecek ora tata babar pisan parat. Kowe tak tandangi kadigdayanmu kridamu kok semune malah ngece kowe ya. Menungso ora tatanan. Rumangsa kewirangan nata ngawangga. Senopati negara Ngastina. Ayo. Menungso kecandak pecah ndase. Pecahan paling isine ming 20. Wong lehku nabung ming bakal 500 kilo kricik-kricik pecahan isine ming 20. Bagong wis tenan kon. Mentahi omongane wong Ngastina men. Kajane ki apik lho Truk Karna ki. Ha iya apik. Wayange ya apik motok. Ulat-ulatane jos. Kareng pulasane Pak Samiji. Ha iya. Gapite ya sungu bule. Ning emane ming prada Mas Truk. Wah. Karepku ki prada lendut. Menungso ora tatanan ya kowe Anoman. Kuat nampani pusakaku Kyai Jalak aku meguru karo kowe 20 taun marang. Ya. Mati. Hut. Awas. Yo. Wah. Wah. Ayo. Wah. Bapa Durna nggih. Nggih menapa nggih? Anggenipun andingi krijanipun Anoman kok sajak kasoran menika lho. Wah, edan-edan. Wah, lah kewirangan. Niki pusaka ampuh lho Bapak Mban. Kyai Jalak menika pusaka ampuh. Pusaka kadewatan tamaken Gunung Jugruk Segara Asat. Lah kok digegem kalih Anoman bengkong pucukipun. Alah kok beda kalih pusaka kula, Nger. Pusaka kula niku waune keris enten luke. Digegem niku malah dadi keris lurus. Mboten bengkong. Digegem niku malah nyeketeng niku. Sampeyan mriku ampun aneh-aneh lho. Wah, kersanipun ados pundi? Wirang bebarang menawi kula kawon kalian wujudipun Pragosa menika. Wirang bebarang menawi kula kawon kalian wujudipun Bedes. Kersanipun kados pundi, Kan? Kula aturi Mas paosaken krijanipun Kang Putra Ngawangga, Bawa Durna. Kula badhe nglepasaken senjata pamungkas. Kyai Kunto badhe kula lepasaken ngener dadanipun Anoman mboten mati ampun diundang Nerpati Ngawangga. Cobi mawon. Bawa Durna. Monggo. Oh.
Sirna karakating nerpati ngawangga nglokro piandeling diri pusaka Kyai Kunto Wijaya Danu sinaut dening Sang Senggana Yori Sang Anoman bineta ndedel nggayuh gegana nalika semanten dupiwa sirna saking mandulina Sang Surya Putra karya Sadawa ing sidi rinaos kaya rinujit kaya ginobah kasira ngawangga nyata lamun ta iku wandeling diri ingkang dinagolake dadi mangkono pegat-pegat pangandikane duh dewa bataraning jagat Iwang Agung Paduka paringana pangayoman dhateng abdi pun Basukarna Bapa Durna kados pundi lakon kula kados mekaten menika Bapa Durna dadi kaya ical atas bebayunipun Paduka Anak Prabu Karna Basusena. Aduh ketiwasan Bapak. Ketiwasan. Mboten nginten babar pisan. Anggen kula nglepasaken Kyai Kunto Wijaya Danu babar pisan mboten tumama wonten jajanipun Senggana. Pusaka malah pun saut. Pun beto ndedel nggayuh gegana Bapak Mremban. Aduh ical piandel Paduka keri iki. Wah, mboten gadhahi pangarep-arep malih kula Bapak Mremban. Mulane nek arep perang sesone ora kok kancangkem. Kaya ngono kuwi entuk-entukane. Nantang Anoman kok. Ayo Anoman, merga kita mana? Jajamu. Tanganmu ning mestakaku ora pecah dendang Prabu Karna Lele. Kaya ngono kuwi entuk-entukane. Ya Tru. Ayo. Rene, dieceke wong sengsara uripe iki. Sakarepmu Panakawan. Arep entek amek kurang golek lehmu arep nguman-uman karo aku, lehmu arep ngece karo aku sakarepmu. Lho, lah iya. Wong kok bodho ya Gong ya. Heeh. Urung babak kulite, urung putung balunge ayon ta. Heeh. Kok nglepaske senjata pamungkas nek cara aku bodho. SDM rendah. Nek cara aku isin. Nek cara aku kok ora Modar, Tru. dibales kowe. Men magi iso bales pisane kok gleleng ora. Nane ora. Ayo muni Prabu Karna. Petra kowe menungso ora tatanan kowe Petra. Kudune Senopati Ngastina ki Sungkawa dirungkepi. Rungkep ana. Sengane ayo Gong ya ana ya. Ayo. Wis ra sida geger ta iki, maksidane ming cair. Tru, sesuk wayangan meneh. Nek Kurawa enek ora sah perang ya. Lah karepmu Dintai ngene iki terus wae. ora nyambut gawe ta malan. Ha iya. Mau awake dhewe tracah omongane diece terus apa gek terus ana pirangane Kurawa sing ngantem awake dhewe. Bener ya, Gong. Wis pokoke sesuk dientahi terus. Dimentahi. Ngomong apa-apa di. Ha iya, ngene ya, Tru. Iya.
Pokoke ngladen-ladenane Kurawa kuwi jebul gampang. Lah ya ora usah dadak gedabikan dreng teratur tuplak dlang ngono ora usah. Mung cukup disuarane mentale kenek. Ha iya. Nyatane kan mau ora nek sing ngantem awake dhewe siji-siji kok. Durma gate kowe. Acu. Ya ora ya. Rumangsane apa? Waduh. Bapak Durna nyuwun malilah Bapak Durna iku pertika panjenengan kados pundi. Taunana windanana. Kula mboten badhe nggadahi kekiatan menawi kula mboten nyanding wujuding Kyai Kuntawijaya Danum. Oh, laku priatos mawon yen nenuta diri nyuwun sewilasane Gusti Nger.